lintang saya dalu arah rasa blur lintang kumedak ngawang ilung merang ganda nengkos karja nengkut ya nengkos sang bicoran bengang lir suara bongso mati ora ras rinaras katining kondo kudup kumedap kadya kedeping kenyoti nari kromo karono kalunotan karnan ronronan panjelaing siti didem perna permanem pernawing triloko taman condro karuno rumindah tinar bawing suryo ratri sinawung kitaning brahmana ingkang kapadhanse dupi wis dumugi tengahing dalu dereng wonten sambeting kondho wancine wus goro goro sore sore aja kanca pada darana Sanggar Muda Nata Budaya gelar wayangan sedina sewengi tolen ala gareng petruk lan bawor iya ramane iki ene ulah iya ramane atur panuwun uga ketua panitia lan ketua pepadi Kabupaten Cilacap Bapak Kuswadi kanggo hiburan mumpung penyanyi nek ngono ayo diaturake lagu sore-sore sing nyanyi
siapa namanya? Sehingga dia penyanyi nereng. Ya ora, maksudnya kan siapa kae? Kan anak Nur. Ibu Sartini. Mbak Citra. Mbak Weli. Sekarang pun lo gareng Tiko mawon ramane sekalian Nur, Mbak Weli, Mbak Citra. Dados. Lagune napa niku Pak Dalang? Sore-sore. Sore-sore. Mbok awan-awan ki ora sore-sore ki awan ki. Mbok mau sore-sore wis. Mbok metune Semar mbok sore-sore sing bener bae lah. Sapa jare Semar ae yo. Yo. Kep sing ngarep kon nyanyi sapa kiye Bu Nur, Bu Sartini. Asline kowe milih sapa jane? Yo jajal, aja milih sing tua. Wal bocah kok milih sing tua? Sing enom bae. Reng, reng gareng, melo gareng. Jajal. Anu Mbak Citra nolo gareng. Mbak Citra. Mbak Citra. Yuk reng ngomong reng. Yuk, oh disulukirin. Reng gareng, semaur ya reng jen. Mbak Citra. Reng gareng. Reng gareng. Ke anu Bapak Ketua Pepadi ke arep sulukirin. Ngomong ya reng. Kayune Purwose Jati Pangero Kedah Kinarya Romam Pangirat Jagat Oh.
lan ten sut. Ayo sar. Puncak akoso bumi gempa pratiwi. Jalang. Reng gak reng? Reng? Dalam. Nah, semau. Niki mau pun diberkahi kalian penjenipun ketua pepadi kabupaten Cilacap. Jajal ngerti apa ora reng? Siapa? Bapak siapa ya? Sing seru ya. Miket. Nah, Bapak sinten? Bapak sinten wau? Ketua pepedine? Bapak Kuswadi. Ah, sing seru jajal? Bapak Kuswadi. Nah, Bapak Kuswadi. Nggih, niki pun berkah. Mau gareng lagune napa niku? Nemen. Nemen ora apa-apa, apa nemen apa? Nggih. Apa reng lagune reng? Nemen. Nemen. Ya wis melu bae nemen. Sing kon nembang sinten reng? Ing antarane Bu Nur, Bu Sartini, Mbak Citra apa Mbak Weli? Bu Weli. Sinten? Loro ya reng? Ya. Ya. Enggo. Ya wis gareng sing Jereng, jareng sih ngomong reng. Monggo Mbak Citra, oke. Monggo Mbak Citra. Mbak Willy, karo Mbak Willy. Mbak Willy. Sore-sore. Lagunipun. Lagunipun nemen. Monggo, cacos sih. Niki buatan kali jenengan apa Mas Gareng? Buatan besar ya? Buatan besar. Kon jumeneng reng. Jumeneng itu berdiri. Yo reng, ngomong reng. Iku Mas Gareng. Mau takon bae sapa jenenge siki barang kowe geri. Isin bok. Yo reng ngomong reng. Monggo Mbak Willy. Monggo Mbak Willy. Mbak Citra. Mbak Citra. Kalian. Kalian. Turun mawon. Monggo. Buat teh ya Mas Gareng ya. Monggo kula aturi jumeneng, Mbak. Monggo kula aturi jumeneng, Mbak. Nah. Lagu niki kula aturaken. Kula aturaken. Teng sinten mangga? Sedaya para pamriksa nggih. Monggo dados. Dados. Monggo Mas Aji. Langsung mau nih Mas. Ayo Aji.
konangan gendaan. Thank you.
rating witing noga sari. Iwang sukmo mesti kaningat dililui jagat dewa batoro. Laiki ana wujud dan wanara seta sapa kang dadi aranmu? Inggih Gusti Ayu Dewi Retyan Sinta, kula ingkang ngabdipun Anoman, kula utusanipun Gusti kula Prabu Rama Wijaya ing negari Pancawati. Gusti Ayu, yo yo Anoman, banjur ana parigawe apa? Gustimu paring dawuh marang jeneng sira Anoman. Inggih Gusti Ayu, keparenga kula kapuri ngaturaken sesotya sasra Ludiro. Monggo dipun tampi Gusti Ayu. Thank you.
Thank you.